tarleng saking wayap liping ya pindha pesating supana sumusuping rahsa jati ing klata wau katan kinucap ingkang wonten madyaning sanggar palanggatan nena ganti ingkang cinarita ingkang wonten pagelaran Jawi nenggih Nata Mandura Prabu Baladewa angawi sang patih Praguta. Praguta mrene ya. Dawuh. Soroteng pendam sumulek medangi jroning pasalean
sikro kang tumingal Cambuh perang samya medali ora katep wileteng kota dah iwang gong manguntang nedi benjang sangat jimicil Paladinyo Metalius Dusta Surawilaga kaya buta singa regil pas dijombok dendanyo mangambak-embak boyo pas dijombok dendanyo mangambak boyo Yayi Nakula Sedewa, Yayi Setyaki, Kulub Gatotkaca, Patih Tambak Ganggeng, Patih Udawa, Patih Pragata lan Sira Prabawa. Kawruhana titi mangsa iki negara Ngamarta bakal duwe gawe gedhen-gedhen. Sepisan para kadang Pandhawa bakal unjuk syukur ing ngarsaning dat kang murbeng dat awit para Pandhawa wis kelakon yasa kraton sak negarane yaiku kraton Ngendraprasta lan negara Ngamarta. Iku ingkang kaping sepisan dening kang kaping pindho ngiras pantes jumenengan Ratu Agung Yayi Punta tinetepake minangka Nalendra ing negara Ngamarta. Mula uga bakal diadani ingkang sinebut sesaji Raja Suya. Inggih Prabu. Lajeng jijiban menapa ingkang kedah kula sengkul. Ingkang raying Sula Bumi cemadhong dawuh. Nadan kula ingkang putra ing Pringgondani cemadhong dawuh. Wah. Ala dalah. Wah. Wah, calone Ngamarta bakal duwe gawe gedhe. Kula pun Patih Paragata betan saking Mandura. Ya, aja ngisini-sini kowe, Pragata. Sawega sabiyantu lho. Tata-tata golek sangu. Mbok menawa sesuk ana sing nantang. Cukup. Aja kakehan gunem ingkang tanpa guna kowe Pragata. Rungokno apa kang dadi dawuhku. Kabeh wae aja padha saur manuk, ayo padha dandana nguntapake Yayi Prabu Kresna, Yayi Werkudara lan Yayi Janaka. Anggone nedya golek paseksen ratu cacah 100. Sarana nantang perang lumawan Prabu Jarasandha. Patih Tambak Ganggeng. Nembango tengara mundur budhaling wadya. Aja kaya bocah tumuli tindakno.
Sedika ngestaken dawuh. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja kunging kang balakasma prabusananira lera surya wedalira saka ing jalan idi arasa madangi jagat mungop haneng sabuca ing wukir marababa pangsumirat kena soroting surya mega lan gunung budaling para wadyabala kalamun cinandra panjaya maesa Korto bande umyong tengarapku daling wadya nanti nata sarapata bisa jubuku sapa ngajur apa
Ayo maju maju. Melu. Ayo le. Hop. Hus, hop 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 hop. Hop hop. Hop, hus. Hey. Hop. Hus.
Rikat lambang rata tanantara Prapten sukuning rego Iran kang tumingaling pakuwon dendeng sahingga praja pusakang prawadya pati Yayi Prakudara lan Dimas Janaka lakune Siadi kelawan pun Kakang wis meh ngancik laladan negara kang dinuju yaiku negara Magoda Prajane Ratu Murka Prabu Jarasandha. Nanging apa sebabe kok pijer leren wae? Wong nyambut gawe wis bacut keringetan, yen ngaso nganti ngasatake keringet ora wurung nyudake marang kasantosan. Inggih Koko Prabu, kula dereng sayah namung menawi paduka sampun sayah, monggo menapa kula gendhong kemawon supados enggal dumugi ing kitha praja Giribajra Koko Prabu. Aku ramaido marang jiwa muda ingkang bebasan ora darbe rasa sayah. Nanging Nyai kawruhana wong nyambut gawe kuwi yen to tanpa pitung tinemune bakale buntung. Wah ya. Nanging apa sebabe kok leren? Apa kowe wis kesel? Koko Prabu mokal bilih tanpa pawadan paduka paring dawuh supados kendel anggenipun sami lumampah. Kawruhana Nyai kang katon ngalela kae aran Gunung Tatkala. Dene Gunung Tatkala kae tumrap kutha Gara Giribajra didadekake beteng. Kajaba saka iku pucuking gunung kae ana tambur kang bisa muni kang tanpa tinabuh. Janji-janji mambu gandane menungso kang bakal lumebu sajroning negara Magoda. Wah, mokal ing atase ana tambur kok bisa muni kang tanpa tinabuh. Inggih Koko Prabu, selak mokal kelampanipun ing atasipun wonten tambur kok saged mungel tanpa tinabuh. Maido apa percaya iku kena. Sebab iku hake manungsa. Lan aku ora bisa meksa marang kapercayanmu. Nanging Siadi kudu eling
Yen pun Kakang lan Siadi dadi sabab unining tambur. Tegese bakal konangan dening wong-wong magoda. Kang mongko iku kang mangkono tegese aku lan Siadi ora bisa adu arep lan nantang perang tanding lumawan Jara Sandha. Wah. Banjur piye rigenmu nek wis ngono kuwi? Aku manut marang Jlitheng kakangku. Kula iki nderek kersa paduka Koko Prabu. Wis manut? Ya, aku manut tenan. Kula inggih manut Koko Prabu. Diitung dhisik to. Aja mung elu anut gurubyuk ora weruh rembug. Gelo lho mengko tundone. Diitung dhisik. Saka Wanasegara tekan Gombang kuwi biayane latihan ki semene. Bengsine semene. Mongko ping pira anggone latihan? Ra iya to? Werkudara malah guyu. Yayi Janaka, Kula wonten dawuh Koko Prabu. tambur kae jebolen. Mustia panah Kyai Bramasta. Nggih, menawi tetela mekaten namung estokaken dawuh paduka Koko Prabu. Mulat mara sang Arjuna asmu kamanungsan Kyai, tambur wis jebol. Klontonganing tambur gumblundung ing lengking gunung temah dadi song. Ya song iki kang dadi dalan bisane aku lawan Siadi ketemu kelawan Prabu Jara Sandha. Ayo Yayi, lumaku satataning landhak metu song iki. Wah, ayo tak derekke Jlitheng kakangku. Suwawi kula derekaken Koko Prabu.
prasasat batal karasa ning iwang aku mulane babu wong urip saparasa ngawuling ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu kewo Surumawayut sang yaksendra kararupa mangeses kadhe angin pang sempal kaprapal selo kaplesar satulumayu mangungsi kakyat kakudo kang joko-joko bumi wae latala reca manik sejati ning alam kang tinuding jagat bandera bawena tunggal. Kulup anakku wong ngasigit Jayatsena. Apa kowe ngerti sing tak karepake iki mau apa yen ora? Waduh Rama. Kula ngaturaken cubluk balilu. Kula mboten mangertos menapa ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Rama. Lah dalah. Dadi anak ratu kok goblok. Kowe kuwi dadi anak ratu tata lair wujuding ratu. Anak ratu nanging tingkah lakumu kaya dene wong pidak pedarakan wong loro saudon saurupan. Bawana tegese jagat bandera wis ngarani tunggal tegese siji. Dene karepane mono ing jagat iki aja nganti ana gendera kang kumalebet kajaba benderaning Sun mudeng. Lah menawi menika dereng mudeng kula nggih. Walah ta. Duwe anak siji kok gobloke ra jamak. Pun dangu.
Jayasena, dalem pira cacahe ratu kang mustak kunjara? menawi mboten sisip anggen kula ngetang cacahipun wonten 86 nalindra Rama. 86. Inggih. Bagus. Tegese genepe 100 mung kurang 14. Yen ratu-ratu sing tak kunjara cacahe wis genep 100, kabeh bakal tak bekakak ana tengahing alun-alun negara Magoda. Tak kurbanake kunjuk Sang Hyang Bathara Kala dewaning kabagyan. Kang bala tumingal prang campo samyam matali lir tatit wileting kata dayo agung manguncang nidi benjang sangat jimicil Radenyo metale wuwus terus tasu rawilaka kaya buta singa ragil pasde jangga dandanyo mangambak boyo waduh Rama mbok inggih sampun gayuh kamulyan kenging menapa dadak ancik-ancik kasengsaraning asanes prayoginipun para nalendra ingkang sampun kinunjara dipun luari kemawon Kanjeng Rama. Piye? Kagiat risang kabeh rangu. Rinangkul kinempet-nempet dosang renaning pawana. Yuki tukang walang kati, yuki tukang kudu garing. Jayasena, Jayasena. Dos malena glak-gleng jagat neketing bumi Panusmani jalanat kowe. Pancen kowe kuwi kinodrat dadi anakku, dudu dadi guruku. Pintra njara langit sing dadi nalendra negara Magoda iki diapurmu dudu Prabu Jarasandha. Kowe dadi anak kudune bisa mikul dur mendem jero maneng rasmaning Rama Ibu. Parandene kowe ora sarujuk marang kekarepanku. Timbang nyepet mripat jejember jerambak ora minggat takon tak pedhot gulungmu. Waduh Rama. Tan samar pamoring sukma
Ore sang Mahayogi sawusnya semeti mungguing pacrapaan tanguhaning ali wijiling sasangka Walah dalah. Sakpungkure anakku Jayatsena iki ana rawuh Brahmana cacah ana 3. Ndika kuwi saka ngendi? Sinuwun. Aku kawulamu dewing negara Magadha kene. Sadurunge aku nyuwun pangapura dene aku ora basa marang paduka sinuwun. Ya, ora dadi apa njur sapa kang dadi peparapmu Brahmana? Aku Begawan Padmasandi. Begawan Padmasandi. Banjur sing ana tengah kuwi sapa? Aku Resi Margana. Resi Margana. Sing mburi dhewe kuwi apa ya Brahmana? Brahmana kok lemune ranjamak. Sajake Brahmana akehan badhogan. Wah, cangkeme. Cangkeme biayaan. Dara. Brahmana kuwi ora kena misuh. Ora kena misuh. Ya Ben. Ayo. Sing mburi dhewe ngaku Brahmana glombyar sajak kakehan gadhih. Ngaku kowe. Wah. Karo jenenge dhewe kok lali. Bola-baline Brahmana kakehan badhogan ya kuwi. Mula to. Yen penuangan ki dirungokke. Penuangan kok mesti dolanan HP ora wis-wis. Nek etok gendaan anyar kok. Tak bisiki ya. Aja lali. Tak bisiki. Tak bisiki. Si bisiki disiki. Bisiki kok disiki. Jenengmu? Ya. Dicateti, aja nganti lali meneh. Hajar Paksa Jandu. Oh ya. Yen kowe takon karo aku. Jenengku Hajar saka Ngrandu aku. Saka Ngrandu mbahmu arep supit apa piye kok teko Ngrandu barang. Ora cengengesan iki. Serius iki. Kowe Begawan Padmasandi. Ana wigati apa kowe merepeki marang patunggon kowe iki Sang Prabu? Mulane aku ngabiantara ngarsamu iki, aku bakal caos pemut marang paduka. Blak-blakan wae. Yen paduka ora kersa ngluwari para nalendra kang mbok kunjara, bakale cinupet umurmu ora suwe maneh umurmu. Sinuwun. Kadangmu padha waranten becik. Besok amen remo baris kang prayekna. Ya saranta wong ing Dwarawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh. Iblis salat. Wah. Parat. Bos. Jebul ana pancal maning mungsuh.
buka surbanmu aku ora pangling kowe Nalendra Ndrawati Ratu Ireng Prabu Kresna sing tengah kuwi Janaka dene sing glombyar-glombyar ana mburi kuwi si Werkudara. Ya, Sang Prabu, ora tedhe ngaling-aling pancen aku Prabu Kresna. Pancen bener kandhamu aku Janaka. Ya, aku Werkudara. Ibarat iwak kecemplung wuwuh kowe bisa mlebu nanging tangeh bisa metu. Calone ratu sing tak kunjara tambah 3. Ayo, bangga penuntut. Bangga tak rampungi nuntut tak sembadani kowe. Dara, wah, parat metu njaba kelakon kanggo kadang dasmu parat. Werkudara. Nadyan aku wis tau krungu kondangmu Werkudara. Tadi satira ora tedhas tapak kala ning pandhi sisaning grenta terapi tenaning gigir. Nanging ibarat emas ben weruh lelermu. Ibarat endhog dadarmu. Ayo sing mati aku apa kowe Werkudara? Hey! Ayo maju Werkudara. Maut! Wahai! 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 Jebul diadawa abrak opo
Ayo Bangyo. Sambat wong tuamu parat. Ayo. Ho huk. Hai. Lo ho he. Wah. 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 Ho. Wah. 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 Ho. Wah. Aku ora apa-apa he ho he ha. Sini. Wah. Ayo.
Ayo, rene Werkudara. Yo. Hut. Wah. Wah. Gopet ke sikil nganti bengung. Wah. Wah. Pecah dadamu. Ash. Ah. Hut. Hut. Wah. Wah. Ya. Aduh yo. Walah yo. Wah. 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 Ah. Wah. Wah! Hop! Wah! Hai! Out! Wah! Wah! Out! Wah! Hai! Wah! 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 Ah! Ah! Wah! Wash! Ah! Wah! Ah! Hut! Wah! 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 Ora. Ora. Hey! Ah! Hey! Oh! Ah! Oh! Ah! Hey! Oh! Ah! Ah! Hey! Oh! Eh! Oh! Ah! Weh! Ayo maju Kutara. Hei ho ah hei ho. Ah hei ha ha. Pandyabala Pandhawa nyuk gumulung mangungsir ing Sata Kurawa. Dara, nggonmu perang piye, Yayi? Kalah deng. Kowe lah, kok malah tang-teng iki bocah iki piye? Kowe kalah. Yo kalah. Yayi. Jara Sandha kae Ratu Slewah. Nalika laire mbiyen dumadi saka bayi sigaran. Bayi siji ning ibune loro. Mula dengkeken saka mburi. Dengkulmu ana geger, tanganmu sekarone papan ana bebaune kanan kiring. Dengkeken sakrosane mengko rak sigar biak badane si Jara Sandha. Yo jaluk pamit. Kosek sabar, sareh. Welinge para sepuh kon sareh. Ora itu kemprung sung. Tirunen sing nyaron kae lho, sareh Yayi. Sareh tenan.
Oh, yen srepek slendro apa nek apal ngono, wah kemlintine ra jamak. Ning bareng di tuin not anggere nek garise dhuwur mesti disingkiri ya, mesti. Sing nyaron ya. Dara, kose. Keteranganku durung rampung. Ya. Keteranganku durung rampung. Terus piye, Teng? Kok tang-teng meneh. Badane Jara Sandha kae yen wis sigar biak. Badane sing tengen guangen mangiring, dene sing kiwa guangen nengen. Iku ajal kamulane si Jara Sandha. Jaluk pamit. Ayo maju. Ayo. Aku arep mbok kawak. Waduh. Bocah iki wis ngerti bocah iki. Aku mbok kapakke. Menungso leleteking jagat glaglaing bumi. Salon intiping neraka jahanam parat kowe Jara Sandha. Ayo sambato marang wong tuamu. Ing kene patimu parat. Oh iya. Wah! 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 Yen ngene iki jenenge ora ana sing menang, ora ana sing kalah, coba. Jara Sandha njrebabah kuwandane ndepani lemah dene si Werkudara. Sajake kaya wong semaput. Jalaran meh pedhot napase. Ya, ya. Tak kirim bayu, tangiyo Yayi.
kakangku. Tangteng meneh. Kandhane bola bali kok. Lho, sapa kae? Bima awang kumpul Babang gedhe sayonggong kara tandang solailir gajah sewu mata Weh lah dalah. Ana bocah bagus sapa kowe? sapa kowe Duh sinuwun kula pun Raden Jayatsena putranipun Rama Prabu Jarasandha. Jayatsena. Apa kowe bakal mbelani patine bapakmu? Ora tedheng aling-aling sing mateni bapakmu kuwi aku. Yen kowe ora trima ayo tak ladeni kekarepanmu. Waduh sinuwun. Saha Raden Werkudara malah ngaturaken panuwun dening Keng kuwawi ngendhak kamurkanipun tiyang sepuh kula paduka. Menawi mboten kasirep tumindakipun tiyang sepuh kula kinten saya maraja lela reretuning jagat sinuwun. Bagus, bagus. Yen kowe nglenggana ing reh marang kamurkaning wong atuwamu, nanging jroning hukum peperangan kuwi ratu sing kalah perange. Bondo dadi jarahan, putri dadi boyongan lan negara dadi jajahan. Sinuwun. Babar kaceput kula mboten grundel, kula mboten awel sinuwun. Mengko dhisik Jayatsena. Penjalukku kang iki mau aja kleru tampa. Tekaku ana negara Magadha kene aku ora kepengin jarah rayah apa meneh jajak marang negara Magadha nanging aku mung golek paseken ratu 100 negara kanggo hanyekseni anggone para Pandhawa bakal angadani unjuk syukur sarta sesaji Raja Suya. Ratu-ratu ingkang kinunjara dening bapakmu tak suwun luwarana. Banjur derekno marang negara Ngamarta lan kowe tetepo dadi ratu ana ing negara Magadha kene. Menawi katon terang trawaca dawuh paduka kepareng nyuwun pamit sendika ngestaken dawuh sinuwun.
sang saya dalu warara sabyur lintang kang gumedhep Sonyo tengah wengi lumparang gandaning puspito corong brengeng suarandeng madu bronto sarining bocah bajang ngiring angin ana buban nyusap lorong maning maning dudukon sasise sadiku besang ngareko cemedhule sang Hyang Candra Dubi sampun dumugi tatap sing kamantian kadidering ambabar wilting basa Panyandra menggandang swasana pakliran rati mangke mongko sayekti kinaryohan wak sepining swasana nanto nengno ingkang winuwus genti ta ingkang kinocap jemedhulipun repat Panakawan mongko tumapak jemedhulipun repat Panakawan adi ambabar kang gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo titi taloka samawar sama Om Warcita Anggara Rekata Puta Mesa Raspati nimpuna Eko Twitri Catur Panca Sat-sapta hasta Astana Wadasa Gara-gara apa tesining gara-gara bumi gunjing gunung mungkat manggut samudra kocak mopal-popal gining kang yumani
lindhu sedina kaping 7. Jagat kaya dene wis ora kuat nyangga marang manungsa kang telos kebekan ing dosa. Mangkono ana tetembungan wong sak lali-lali kudu eling lawan waspada. Eling lire marang panembahe, waspada marang uripe. Para kiai, para ulama sami regeng gumrenggeng ngidungaken kitab suci wayuh ning ilahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Satemah pet pampet kang gara-gara. Sirnaning kang gara-gara sireping kang olak. Emangke hanyarengi jumeduling repan Punakawan Kelurah Petruk Nala Gareng Sumawana Bagong. Kawis dengan lon-lonan denira lumaksana miyos tirta kencanane. Sing rukun nyambut gawe kuwi dawa-dawa. Kawa